Waladina lerumake idha fa'adu kang nalikane ngelakoni sopo wongake fahishatan ing dosa autolamu utawa podongan yoyo sopo wongake angkusawam ing awak dewini wongake zakaru mongko podo iling sopo wongake Allaha ing Gusti Allah. Fastaghfaru mongko padha nyuwun pangapura sapa wong akeh li dzunubihim krana pira-pira dosane wong akeh. Wa may yaghfiru dzunuba lan ora ana sing ngapura dzunuba ing pira-pira dosa illallah kejaba saliyane Gusti Allah. Ora ana sing bisa paring pangapura kejaba namung Gusti Allah. Walam yusirru lan ora padha nglanggengake sapa wong akeh alama ing atase barang fa'alu kang padha gawe sapa wong akeh. Wa hum hale utawi wong akeh iku ya'lamuna iku padha ngerti sapa wong akeh. Ulaika mengkono-mengkono wong akeh iku jazaohum iku utawi walese wong akeh maghfiratun iku pangapuran mir rabbihim saking pangerane wong-wong akeh. Wa jannatun lan pira-pira swarga tajri kang mili apa swarga min tahtiha saking isore swarga al anharu apa pira-pira bengawan khalidina halil langgeng kabeh fiha ing dalem swarga. Wa ni'malan luwih bagus-baguse ganjaran ajrul amilina iku ganjarane wong kang padha nglakoni kabeh. Adkhala teman-teman wis kliwat min qablikum saking sadurunge sira kabeh sunanun apa pira-pira dalan fasiru mongko laku sira kabeh fil ardi ing dalem bumi. Wangduru mongko ningalono sira kabeh kaifa halikaya apa kana tinemu akibatul mukadzibina apa pungkasane wong-wong kang padha ngorohake ing rusul. Hadza utawi iki al-Qur'an iku bayanun dadi keterangan linasi keduwe kabeh manungsa. Kedua para manusia kabeh wahudan hale dadi petunjuk wa mau'idatun lan dadi pitutur lil muttaqina kedua wong-wong kang padha takwa kabeh. Wala tahinu lan aja apes sapa sira kabeh wala tahru wala tahzan lan aja susah sapa sira kabeh. Wa antum halu tawi sira kabeh iku al-a'launa iku kang menang sapa sira kabeh ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku mukminina padha iman. Iyam saskum lamun nekani ing sira kabeh arhun apa tatu faqad massa monggo teman-teman wis mekenani al-qawma ing qawm ing kaum arhun apa tatu mithluhu kang madani kang tatu. Wa tilkal ayyamu ta mengkono-mengkono pira-pira dina iku nudawiluha ngubengake sapa ingsun ing pira-pira dina bainan nasi ing dalem antarane para manungsa. Wal ya'lama lan supaya meruhake Allah sapa Gusti Allah alladzina ing wong akeh amanu kang padha iman wa yattakhidha lan supaya ngalap sapa Gusti Allah mingkum saking sira kabeh syuhada ing pira-pira saksi. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku la yuhibbu radmin Gusti Allah ora demen adzalimina marang wong-wong kang padha nganiaya ya wong-wong kang padha dolim.
podo rengatan, podo cepetan, enggal-enggal taat sira kabeh tumuju marang pangapurane, marang pangapurane Gusti Allah Ta'ala lan swarga. Goleko pangapura saka Gusti Allah lan swarga saka Gusti Allah. Kang swarga mau ambane kaya dene langit lan bumi. Kaya ambane langit lan bumi. Dicawisake kanggo sira kabeh wong sing padha takwa. Kang swarga mau disediakake marang wong sing padha nganut nderek dawuhe Gusti Allah, nderek dawuhe Rasulullah lan para utusan-utusan yaiku sing ditetepake dening Rasulullah, para ulama, para salihin. Wong-wong mutaqin yaiku wong-wong kang padha nafakohake bandane ana ing dalan kang taat. Dalan taat padha uga wektu angel utawa wektu gampang. Lan wong-wong kang padha bisa ngampet muring-muring. Lan wong-wong kang padha ngapura kesalahane wong liya, para manungsa liya. Gusti Allah itu demen marang wong-wong kang gawe beci. Lan yo wong-wong kang nalikane nglakoni dosa nuli enggal-enggal padha eling nyuwun ngapura tobat. Eling marang ancamane Gusti Allah Ta'ala nuli padha enggal-enggal taubat nyuwun pangapura. Sapa to ora ana kang bisa ngapura dosa-dosa sira kabeh kejaba namung Gusti Allah Ta'ala. Lan ya wong-wong kang ora padha ndlurung netepi dosa kang dilakoni. Ing wong dheweke padha ngerti menawa kita ora nindakake dawuh Gusti Allah iku dosa. Iku padha ngerti tapi tetep ora gelem nglakoni menika enggal-enggal nyuwun pangapura, enggal-enggal padha tobat, enggal-enggal padha nglakoni apa sing didhawuhake dening Gusti Allah. Ya wong-wong kang sifate kaya ing arep mau iku wong-wong kang bakal oleh piwales, oleh maghfirah lan swarga kanggo saklawas-lawase. Oh bagus teman ganjarane wong-wong kang ngamal becik. Nalika umat Islam terpukul ana ing perang Uhud, umat Islam padha susah lan sumpek. Mula direng-remi kanthi ayat iki, aja susah, wong muslim, wong mukmin. Aja sumpek. Umat Islam siji tempo terpukul iku wis biasa. Umat Islam nandang rekoso ning awang donya iku wis biasa. Kekurangan sandang pangan lan sapanunggalane iku wis biasa. Nanging akhirnya mesti bakal oleh kemenangan. Tinggalono lan pandango sejarah-sejarah kuno. Kepiye pungkasane wong-wong kang padha ngorohake para utusan ora liwat padha kerusakan. Iki Al-Qur'an iku isi keterangan kanggo kabeh manungsa lan pitutuh pitutur tumrap wong-wong kang padha takwa, yaiku wong-wong sing padha gelem nglakoni nindakake dawuh-dawuh Gusti Allah lan nepihi awis-awisanipun Gusti Allah. Nalika umat Islam sajrone isih padha ngrasakake tatu-tatune, Kanjeng Nabi merintahake supaya ngejar mungsuh umat Islam.
nalika iku padha krasa abot nuli Gusti Allah Taala nurunake ayat iki. Sira kabeh aja padha krasa apes. Lan aja padha susah. Sira kabeh golongan kang unggul yen sira kabeh padha iman sing temenanan. Ayat nomor 139 iki ayat kang ngantepake atine umat Islam. Jalaran Gusti Allah Taala paring janji yen umat Islam iku golongan kang unggul. Nanging janjine Gusti Allah Taala iki digantungake yen umat Islam iku bener-bener iman. Mula usaha kang penting kanggo tumuju marang keunggulan, kita kudu ikhtiar supaya kita umat Islam bener-bener kudu golongane wong-wong mukmin sejati, wong iman kang pinunjul. Selagi kita umat Islam durung dadi wong mukmin sing sejati, mukmin sing tenanan, iman sing tenanan, sak benere ora pantes ngarep-arep kemenangan. Kejaba mim mahdi fadil fadillah, kanggo ngawruhi kepiye sejatine kang aran mukmin iku. Gusti Allah Taala wis paring ancer-ancer kelawan ayat, innamal mu'minuna alladziina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim